nyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajur-jur watata tanjaro Deni Romat Parana Tuaja miwang bending Risang Aswatama Kang Cucuk ing Prawadyabala kula tingali ndara kula Durusasana ingkang medal saking kedhaton Ngastina wonten menapa ta Den kok sajak ketingal rengu polatanipun kok benten kali adate wong adate iki guayane semringah kok iki biasane iki sedelo-sedelo guyu saiki kok guyune kok arang-arang apa ning regane apa piye guyune iki togok lan kuwi mbilung kowe padha tak jarwani bener ucapmu yen wektu iki aku beda karo padatan go sebabipun menapa aku iki mentas diunek-unekke Kakang Mbok Banowati kok mengke sik lah kok didukani niku permasalahane napa napa nuwun sewu panjenengan arep remen karo Kang Mbak Yu dhewe ora watak aku duwe pikiran sing reget kaya ngono lho padha kowe awake wae lho lambene ora diatur ngene kok aku ning kedhaton kuwi ra ana sing dawuh to inggih kula ngertos paduka dipun dawuhi Kang Raka Sinuwun Prabu Duryudana kadhawan nengga Kang Mbok Ayu Banowati Sang Dewi Banowati sampun ngantos jengkar saking dalem kedhaton Ngastina sabab Kang Mbak Yu niku lambanging kemenangan tumrap Kang Raka Sinuwun Duryudana nadyan paribasan Ngastina sak kurawane sampun remuk-rempu dados rempon nanging menawi Sang Dewi Banowati niku tasih wonten astanipun Kang Raka kacariyos Kurawa tasih kenging dipun wastani ungguling perang den wah iya bener kandhamu kok aku uga wis matur marang Kakang Mbok Banowati kaya kandhamu kuwi nanging apa kedadiane kok Kakang Mbok Banowati ora rena penggalihe kepara aku diunek-unekke nganti entek amek kurang golek aku diarani mung ngepenakke awakku dhewe buktine ing atase kakangku dulur-dulurku padha ngorbanke jiwa ragane jare aku wong gerang sing kewanenku kalah karo bocah lah wong Lesmana bocah wingi sore wae wani ngorbanke jiwane kenapa aku wong tuwek kok memulek ning kedhaton nek jane iki ya bener Ndara Banowati jane wong nyatane ya tenan ngono kok kan Ndara Lesmana iki sing yuswane isih timur tinimbang Ndara Durusasana wae wani gugur ana palagan bareng pakne cilik sing wiwit biyen wis kekucah ulu wetu Ngastina lah kok ora gelem bergerak mulek ana kedhaton ngono kuwi piye ngene lho nek kupingmu ora bosok ya to kudune kowe ngerti alesane sing dingendikake Ndara Durusasana mau lho alasan dikon nunggu iya aku ya mau golek-golek piye to lah apa Ngastina ki kurang uang coba ta Ndara Banowati ki mbane ki pirang-pirang aku ya gelem kon nunggu piye wong aku ora berkepentingan wong ya ora aneh-aneh kaya Ndara Durusasana mbok liyane ngopo apa ora ning sing dipercaya
aku mau rak wis ngomong to lho yen Ndara Banawati kuwi lambanging kemenangan nadyan Ngastina kuwi ora kurang abdi ning sunuwun ngersake piyai sing gedhe tanggung jawabe kaya Ndara Durasasana kuwi apa mesti nek wong wedok ki kemenangan lho piye iya bae bojoku kae ora kok ngono iya angger aku main bojoku teko kalah kok piye to kok perkara le main tenan wong kertune iki diwaca siji-siji ya mung suwe ro mula aku gawe joker sing akeh kertu kok ya kare 7 ora kowe kok ya iso kudu nyelintis ya apa wis mbuh sing ketih wae kok aja kowe dadak ndedol wektu bener kandhane mbilung mau ngarep Kakang Mbok Banawati ndakwa marang aku dikira aku arep seneng karo dheweke bareng aku didakwa kaya ngono wah kobong pikirku kok dasare aku pancen ya sambat batinku nutuh marang Kakang Prabu Kurupati kena ngopo adi-adiku padha magut nyang payudan kok aku malah didhawuhi nunggu bojone batinku ngresula banget kok Kang mangkono nadyan aku ora diperintah dening Kakang Prabu Duryudana dina iki uga aku bakal magut marang Tegal Kuru kok dasare aku wis ngigit-igit karo Werkudara durung lega atiku yen durung bisa ngokop getihe Werkudara wah lha kok malah ngaten muga mangke mrene ngantos dipun dukane Kengoroko kados pundi Den wong perang Bratayuda niku enten aturane lho yen ana dukane Kakang Kurupati aja do melu-melu tak sanggane dhewe wong nyatane Kakang Prabu sing perintahnya aku ora nganggo aturan kok mulai aja kesuwen tumuli budal iki marang Tegal Kuru suwi kula dherekaken Ndara Jumangkahang terus sumbar Limbu bumi kunjing melu sukun orgat seranane wong yen lubung setah lopo kurang boleh haling salat jatmi kok yen wacana kudu manis murih sang semling sasama samane manungsa sami
Manggesta Sang Senopati Raden Dresta Jumena. Kula nuwun mangandika ingkang dawuh Kakang Mas Setyaki. Mumpung wonten wedal ingkang mirunggan keparenga kula badhe matur dhateng Sang Senopati. Badhe dawuh menapa Kakang Mas? Monggo. Sampun dadak mawi tida-tida Kakang Mas Setyaki. Inggih matur nuwun saderengipun Raden. Sang Senopati mboten wonten sanes ingkang kula aturaken namung kejawi kula nyuwun gunging samudra pangapunten saking Sang Senopati. Sawit saking tindak saha tanduk kula ingkang murang susila kala wingi Raden. Tumindak ingkang pundi to Kakang Mas? Salami kula kedapuk dados senopati menika rumaos kula kok mboten wonten tumindakipun Kakang Mas Setyaki ingkang nalisir saking ugering kasatriyanipun. Lepatipun jengandika mapan wonten pundi? Ambok bilih Sang Senopati tasih kemutan dika magas jangganipun Begawan Durna lajeng kadamel dambul kala wingi saking boten trimahipun Bambang Suwatama lajeng piyambakipun ngamuk kanthi mbeta pusaka Cunda Manik ngubaraken dahana manghalat-halat sedaya isining pesanggrahan Hupalaya sami geger wontenipun dahana kala wau ngatos kula supe Purwadaksina lajeng kula unek-unekaken jengandika Raden. Inggih wonten ing ngriku menika Raden, kula rumaos gela tuwin rumaos nyandang dedosan ingkang ageng dhateng jengandika Raden Dresta Jumena. Mila sepisan malih mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten Raden. Oh, perkawis menika to? Inggih Raden. Inggih. Lugunipun kula ingkang matur nuwun dhateng Kakang Mas Setyaki. Sabab menapa awit Kakang Mas kersa ngemutaken dhateng kekilapan kula. Dados anggen jengandika nyengeni dhateng kula kala wingi menika penganggep kula menika satunggaling pepenget tumrap dhateng kula. Lakar kedah ngaten Kakang Mas kula ngurmaosi kathah jejiban menawi mboten dipun awat-awati tuwin dipun emutaken swara kula badhe saged melampah kanthi runtut Kakang Mas. Inggih matur nuwun Raden. Wah, semanten luhuring jiwanipun Sang Senopati. Kepara kula malah mboten ngemutipun perkawis srengenipun Kakang Mas Setyaki. Sampun dados watak kula. Kula menika inggih saged rame nanging nggih namung sak gebiaran kemawon menawi sampun inggih sampun. Lajeng monggo nglajengaken pedamelan malih. Kala wingi menika kula piyambak inggih mboten nyono kula kok saged tumindak ingkang ngantos wonten sak njawining raos kamanungsan Kakang Mas. Mila nalika bibar jengandika dukani kula lajeng mlebet mata sujud dhateng Gusti nyuwun pangapura dhateng tumindak kula ingkang kliwat wates kala wau Kakang Mas. Inggih ing sampun inggih sampun. Menapa ingkang badhe kelampan mugi kalampahana ingkang baken kula suwun Kakang Mas Setyaki saha para kadang sedaya sampun ngantos kendhat ing reh kaprayitnan tuwin kawaspadanipun. Awit menapa ingkang kita madhepi menika mengsah ingkang sampun hamba biwuta tumindakipun. Sampun ical raos kamanungsanipun sekatahing margi dipun halalaken dening Kurawa, bakanipun saged ngasoraken dhateng kekiyataning Pandhawa. Lakar kepara saestu Raden, tandha yektinipun Bratayuda sampun wonten pernatan ulum pampahing perang menika namung ing wanci enjang dumugi sonten. Mboten kenging ngedali perang ing wanci dalu. Namung nyatanipun nalika guguripun sawargi anak kula Gatotkaca, Kurawa nyolong lampah ngedali perang ing wanci dalu ingkang dipun pandhekani Kakang Basuwarna. Mila saestu kedah waspada saha ngatos-atos Raden. Kadangmu padha ranten becik besok amendemo baris kang prayitna yo saron
Mata wong Dwarawati tinumpes iku pengawak Pandhawa Nora wurung dadi mungsuh ana apa patih Dresta Kethu katon sumengko sowanmu nuninggih sang Surmati mugi kawuningan menika Kurawa sampun ngedali perang wonten ing madyaning Tegal Kuru Raden kowe wadalah durung krungu ndang tengaraning perang lha kok wis tumepak Bratayuda nerak marang penatan meneh Kurawa iki monggo Kakang Mas Tiyaki tumuli irapaken para wadyabala mlebet ing madyaning Rananggana soalih kula dherekaken sak Senopati Ya. Sigra cancut gumregut lembat watang ngarap basa mungsuh kantaran bau sayakti bingoleno prapteng lampus sirna madyaning palukun waduh ora pangli Setyaki Surtayu kepara nyata ana ing palaganmu kare aku karo ayo sing mati aku apa kowe yen arep njajal Setyaki madwa tinjung kerak jamu parat
Ya, parah. Hei, candak weet lo. Ha, oh, wah, hai, ho ho, iya, ha, pasti. Hei, ho. As. Hei. Ha, ha, hei, wah. Ha, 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 hut. Ha, hut, ha. Ha, wah. Mantap mati aku. Wah. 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 Satu kosong. Gatang ya, gatang ya. As. Hei. Hut. Wah, parah. Ah. Ha, hat. Wah, ayo. Hai. Ah. Ya. Hai. Wah. Mati tenan. Ah. Ha, hat. Wah. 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 Ah. Ah! Oh! Ah! Up! Ah! Ah! Ha! Ah! Ah! Oh! Ha! Ah! Ah! Ha! Ho, hut, ya. Oh, ha. Ya. Mati telah. Ah. Alah. Mudara, mudara. Has. Ha. Wah. Wah, menteleng parat. Wah. Hot. Ah. Hot. Wah. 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 Waduh. Waduh. Oh. Wah. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirikin canging alis dari sang maweh gandrung. Oh,
wadya bala padha suminggira gulungan genderamu bangkana gametak trajange dewadya balane pendhawa kae aja wadya bala rucah di sing jeneng Werkudara bantongane Hupalawiya Werkudara rene Dursasana menteni kowe Werkudara ayo aja wadya bala sing cilik-cilik ayo Werkudara rene kowe Tancut tumregut manjing samudra tuliwa dreng ana apa Setyaki sumangka lakumu inggih Koko Prabu Njuk Uninga wedal menika sampun kelampan campuh perang barisan Bulu Pitu kalian barisan Hupalawiya salebetipun Bandayuda kula mireng swantenipun Kakang Dursasana sumbar maciya-ciya dhateng Kakang Mas Werkudara iki sing tak arep-arep Setyaki iki njarak kok pancen ngerti yen Werkudara ki lagi gelo ndelani marang guguring anakku Gatotkaca lah kok malah dikandhani sing ora-ora Kyai Kaibe kula wonten dawuh Koko Prabu bareng Kyai Werkudara mireng pature Setyaki banjur jumangkah tanpa pamit ambek bilih Kakang Mas sampun dangu anggenipun kepengin aben-ajeng kalian Kakang Dursasana nanging rak ya kudu njaluk palilah dhisik karo Sang Senopati yaiku Yayi Trusna Jumena tak ngono kok ngono inggih men ora dadi apa kang mengkono luwih becik ayo diawat-awati dhisik Arjuna monggo suwawi kula dherekaken Koko Prabu Oh, bantongane wis teko. Ya. Sumbarmu jare arep ngrampungi. Wah iki kowe goleki aku, wong ora ngerti aku ana kene. Tak teloro nganggo gamanku Kiai Limpung saka kene. Tak penerke dadane ben butul tekan walikat dadi patimu kene. Wah. Ayo.
Amuk Suramarata Jaya Marata. Andek kula ora sepira. Lagi ke taman gamanku Kiai Limpung. Bosok kowe. Borat kowe. Wadya Balangestina. Sawangen iki Dursasana iso ngrampungi Werkudara. Bumi gunjangkan sing langit kelak-kelak katon. Nurikin sange alis risang maweh gandrung. Ayo, ora sakwe dadak ngejokke Senopati. Dursasana kelakon mateni. Lho. Tenan to. Lah keparet. Iwas tak sumbari ngoyo-ngoyo. Dawa umurmu ora apa banyu bening. Waspada aku isih urip. Wah, pancen kerasan nyawamu. Mung karyaku karo kowe ing kene dibuktekke sapa sing jengkelang dadi batang. Maju ha, giandel pecah sirahmu. Wah. Yeah. Ha. Ayo. Alayo, hot, wah, waduh, parah, hot, aduh, wah, sing tukang dikayang wae paret. Ya, urung kalah le. Ayo, hot, wah, oh, hei, wah, ayo, boy, oh. Apek ning dosa parat. Ya. Wah. Hei. Ya. Hei. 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 Wah. Hei. Wah. Wah. Alah. Waduh. Alayo. Wah, ayo, bubu mundile, iki, hot, ya, Yan, hot, ya, yo, genten, ayo,
Alah iya. Aduh, Pak. Ya. Hotba. Hotba. Wah. Ye. Has. Oh. Wah, parat. Wah, gede gadane kono. Adu gotho. Oh. Wah. Oh, hot. Ah. Oh. Wah. Oh. Oh. Wah, parat. Wah ayo ora Kudara kowe mangsa bisa ngoyak aku le nyata lumpatan wadoh ayo mlumpat rene aku oyaken wah mudar kowe barat weteng ora iso dijak cepet apa ngendhek lakuku arep njegal aku mengke kriyen Gus mengke kriyen aku keri disumbari Dursasana aku kon ngoyak mular tak oyak Dursasana mengke kriyen kula aturi katrangan nggih Gus kali cengceng guling niku mujudaken lepen pengapesan ingkang kula pikajengaken menawi Ndara mangke saestu mlumpat dhateng sakilening lepen ing ngriku badhe apes jurit paduka Gus semanten ugi menawi Dursasana ingkang mlumpat dhateng sakwetaning kali inggih badhe apes juritipun mila menawi Dursasana sesumbar sampeyan kendel kemawon kajenge saya gempung atine kepara sampeyan pamrih supados piyambake purun mlumpat dhateng sakwetaning lepen Den santut kumregut manjing samudra toyodreng wiraganya kanggo banyu sumaput ing wentus ayo nyata kowe wong peng-pengan ayo rene iki karo Kudara ana kene wah ora sudi
Ayo. Kowe sing kondang lompatan waduh. Ayo hoyak rene. Wah, wong edan. Rene, moh. Wah, Werkudara anake wong tengeng. Cangkeme nek omong. Anake wong picak. Anake wong tengeng. Ngangeng. Ot. Rene. Lho, aku nek kene. Ora perlu kowe ngoyak aku. Rene yo. Aku sing marani. Oi. Wong edan. Ayo. Aja nggoro-godho. Rene, ayo. Rene yo le. Werkudara. Satriya Kebo. Anake Man Pandu tengeng. Anake wong tengeng rene. Wah, ki yo rene. Ki Dursasana. Andek pun ora jare wong ampuh. Endi buktine? Jare lompatan waduh endi buktine? Wah, wong edan. Yo, hati-hati. Kecandak ilang nyawamu bareng. Yo jagat Dewa Bathara. Wangune sing tak arep-arep bakal tumuli wujud. Aku banget ora trima marang tumindake Dursasana lan para Kurawa sing dak siyah marang aku lan Kakang Tarka. Aku karo Kakang Tarka dipateni dening Kurawa. Sabab bakal digawe tumbal murih kemenanganing Kurawa. Kakangku Tarka wis mati ning aku durung mati saka tangane Dursasana. Aku ora bakal sumusul Kakang Tarka yen durung males hukum marang Dursasana. Dursasana, walesku tampanana. Tak ruket sikilmu karben ora bisa mlumpat. Satemah gampang Gustiku Werkudara mrewasa bathangmu Dursasana. Ayo, radio. Oh, wah, hot, wah, oh, wah. Surem Dewangkara kingkin lir mengos kang layon tong dinya ilang memanise watanan layong kumakucem rahnya maratani Werkudara aku njaluk urip Werkudara sekabeh dosaku apuranen Werkudara aku njaluk urip Werkudara ing kene margane nggonku nguntapke marang bathangmu Dursasana.
manis, gurih, dalam kemasan 2000. Wah, aduh, wah, oh, wah, wah, ayo, ayo, Kakang Mbok Pancali, ana wigati apa kowe mancing marang paprangan? Inggih Raden, mila kula sawancing ngandika Raden labet kula mireng pawarta bilih Raden sampun kelampan mejahipun Dursasana. Ya pancen bener, aku wis kelakon moteng-moteng batange Dursasana, wis sumebarke blababat. Duh Raden, mongko nalika Pandhawa sami kawon dadu dipun jambak rambut kula ngantos wudar gelungipun karana badhe dipun rudha peksa. Ing nguni kula sampun haprasetya mboten badhe ukel rikma menawi dereng jamas getihipun Dursasana. Menapa calonipun kula mboten gelungan salaminipun, labet kula mboten pikantuk getihipun Dursasana kangge jamas Raden. Wah, ora kandha mau-mau. Nya iki ana turan getih kang mapan ana kuku. Luwung kena kanggo ngluwari nadar. Raden, urung maos lega manah kula dene kula sampun kelampan jamas ngangge getihipun Dursasana. Ateges sampun luwar ingkang dados punagi kula Raden. Ya, aku sing nekseni. Ayo enggal sumingkir saka papan kene.